Cuma mbak anakmu supaya kon susu kon bayar ngono. Loh, enggak, mecet aplikasi. Lah ya bojomu anakmu gak tau mbok susul kok wong kon susul lho. Ya apa sih kon iki, Bang? Loh, wong aku iki nyusul bakul nyusul. Bakul nyusul ya apa ngomongmu Ya apa pating sih? pecotot. Ya apa sih? Boh, karo kon ngerti enggak? Ngerti jenenge resbob, Oh, no, anu ndok mah ono. Sopo? Rice cooker. Goblok. Lah, Itu cacake. rice cooker iki panganan apa? Resbob pangan apa arek sing gaplek ya nek wani ngenyek bonek kenyek viking. Tak golek ya arek. Betul iso nang arek. Betul. Lemari. Ketelisut lho arek iki melayu arek iki. Oh, Melayu. Tapi beritanya wis kecekel. Wis kecekel. Kon saiki aja macem-macem, kon kudu tak cekel. Loh, aku kan nyusul wong sih. Kenapa dicekel iku? Lho kon tak celukno resbob, kon cek dicekel pisan. Kenapa lu? Kon resbob yo gak ngerti gang ngene gang. Wis gak ero aku, wis ero rice cooker. Ini meneh, lek golek resbob, wis krono meneh. Apa iku? Rest area. Duh.